Peserta penampilan nomor 6 Dewan Juri yang terhormat, inilah dia New Karyo Mudo X Kidung Sworo Hamburung. Monggo katuran. Amurwani kelar kinelaring kang kacarita ingkang mapan ing praja segala jalma manungsa agragem hawa nafsu angkara sing mamala kang gumawa kegambaran sajroning Sikro cancot gumrek kota Taliwondo.
atine cukat trampil sikrat solah bawane esem kemuyune nyoto nyesemake endae wiraga wirasolan wirama alalembu bela bangsa saprawira utama lumaksana jurek kuda sigra makarya ning yuda anali wanda apa lan kripto sigra anali wanda apa makut pupo satraping ratang gono kagakan tonku mereka kadya satriya utama laku praja murid kuncarane bangsa Pratanira risang Prabu celeng srenggi ingkang mapan sroning alas Surawana kekiris wandane kamisis siunge tansah Prabu celeng srenggi wata ala bebayane dur antara murka sinebar pesta ing jalma Kadya srana mingkas apara paring daya kekuatan
tumama saking sengkala ingkang tumama sirna salapita ayu-ayu nanging ayu Basuki ingkang tinemu. Sorak mardika sedya kacinangkan muka kiri sayang para bayang putri panjalu sorak mardika sedya kacinangkan muka kiri sayang para bayang putri panjalu. Tepuk tangan